aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe bapak. Iki ambeke diaturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi sranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? 1. Sik, catetane meneng kene. 1 tumbak Karawelang, 2 payung mata, payung tunggul naga. Payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan pustaka jamus kelima sada. Pustaka jaminan utang. Jamus kelima sada.